satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindak ing satriya sejati. Kawula nyuwun kangge nyirnakaken tumindak ingkang luput. Rama Heru Cakra Samana ingkang kawedatining Sang Hyang Dewa Bathara Basuki kanthi wujud eyang sabu jagat. Sri Semara Bumi ingkang lenggah wonten ing Citraraya sakiwatenipun. Para leluhur kala ingkang mayungi Sanggar Putra Satriya Pambuka Jagat. Ing titi wedal menika ingkang putra ngaturaken bekti kula kunjuk wonten sanipun para leluhur kawula. Kawula nyuwun pangapunten sedaya dosa lepat. Tumindak ingkang kawula lampahi dene dalah lampah kula nalisir saking darmaning putra dalah darmaning satriya. Ingkang salajengipun ing mriki lenggan menika para putra satriya Pambuka Jagat asung pupuji saat sesaji wonten ngarsa paduka. Amung minangka bekti kula kunjuk dumateng Gusti Kang Maha Suci. Bekti kula kunjuk dumateng para leluhur. Ingkang supados ing mriki lenggan menika paring berkah dumateng kawula sedaya ikatan keluarga Gunung Kidul ingkang awotenaken Grebeg Suno. Ing mriki lenggan menika kawula badhe ngadani wontenipun ngleluri budaya Dawijara. Pramila kawula suwun pangestu paduka para-para ingkang lenggah wonten ing alam kaluhuran supados sangestreni menapa ing dados niat kajang kawula jumbuh kalian kersa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Kasingkirna sedaya sukerta, sukersakit tugal kaya, sedaya panandang, sedaya kasangsaran, sedaya napa kemawon ingkang badhe nggiri godha lampah kawula sak rombongan. Amung pamuji ingkang kawula suwun mugi sedaya menika katampi asung bekti kula kunjuk dumateng para leluhur. Satemah sedaya panggih kawulejengan karahayun. Mugi rena dalah katampi wonten ngersa panjenengan sedaya para leluhur. Duh Gusti ingkang Maha Suci. Kawula nyuwun pangapura dumateng Gusti Kang Maha Suci. Siralah tatolah sipatolah kula sejatining satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindak ing satriya sejati. Kawula nyuwun kangge nyernakaken tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu kanthi Basuki. Sang cepeti sampun arsa mandheng ing Bantala arsa ngluraken para luhur kanthi patek aji pamelik kanthi pecut patang perkawis ingkang kasabetaken ing Bantala piak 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 bubar wonten ing sampun manglung sedaya para luhur. Datang kantun wonten ing sisih ler. Sang Agambuh arsa mandeng puncuk ing grana ing gegana sampun manglung para dewane ingkang arsa paring sasmita. Matek ing Bantala sigra hanyandak sekar triwarna. Sang pecut nyeblakaken petut ing Bantala pindha dedet Irewati.
wonten ing sisih kilèn. Hop! Ing gegana sampun manglung para-para ingkang sampun hangestreni. Wonten ing jaranan putra satriya pambuka jagat madheg ing Bantala. Sigra kasebaraken triwarna wujuding sekar kunjuk dumateng ingkang para-para. Sang Cemeti sineblakaken ing Bantara pindha bledhek ing akasa. Papat sampun kasep minangka sampurnaning sesegahan sang agambuh sigra ngasta wujudipun sekar triwarna minangka sujud sungkem dumateng para luhur kunjuk wonten Gusti ingkang Maha Suci. Kasingkirna sawiring sengkala, kasingkirna sawiring rubeda sang apecut sigra angasta pecut penjalintingan kaseblakaken ing Bantala pindha bledhek Irawati. Paripurna. Loh. Ya.
siang para pemirsa yang hadir pada Gerbek Suro Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Selamat bertemu dengan kami Sanggar Putra Satrio Pamuka Jagat yang pada siang ini akan menampilkan kolosal jaranan. Dan pada siang hari ini kami mengambil cerita Cinta yang Hilang. Cerita ini adalah diambil dari kisah yang berlatar di tanah Jawa pada era kerajaan Jenggolo atau Kauripan dengan kerajaan Kediri atau Panjalu. Untuk mempersatukan kedua kerajaan yang sempat terpecah tersebut, putra mahkota Jenggolo Panji Asmorobangun dijodohkan dengan putri Kediri Dewi Sekartaji atau Galuh Condro Kirono. Perjodohan keduanya tidak mulus. Menjelang pernikahannya, Dewi Sekartaji diculik dan menghilang dari istana. Kemudian dengan hati yang sedih, akhirnya Panji Asmorobangun pergi mengembara untuk mencari pujaan hatinya. Karena cinta keduanya suci dan kuat, akhirnya keduanya dapat bertemu kembali. Para pemirsa, cerita Babat Panji telah diakui oleh UNESCO sejak tahun 2017 sebagai cerita asli Indonesia. Dan Sanggar Putra Satrio Pamuka Jagat pada siang hari ini akan menggelar jaranan Senterawe berkolaborasi dengan Babat Panji. Kami, Mbah Ronggo Warsito dan Mbah Suroireng sebagai sesepuh, penata tari Cak Trisno, penata musik Mas Wawan, penata busana Mbak Ning, Waranggono Nyi Rini Lestari, dan sebagai dalang Ki Agus Keling. Selamat menyaksikan bagaimana kolosal cerita Cinta yang Hilang bersama dengan Sanggar Putra Satrio Pamuka Jagat. Selamat menyaksikan. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Putra Satrio Pamuka Jagat.
jati satemah nendra eneng-eneng amulan nolong rahayune skara amriyuwana Sang Panji Asmara bangun kalian para ganong ingkang manahipun nembe sungka awit saking gegantilaning manah kendran Sang Panji Asmara bangun arsa muja semedi unjuk wonten ngersa dalam Gusti Kang Rasa plekencong kali doye sapa sing duwe ngger pok bong pak bong parudaya ditegor wong elek Panji ini Kertapati ya Panji Asmara bangun layak to layak Salendra Bawana umup pindha gonjang ganjing satemah adi guru tedhak ing kayangan utusan marang pikulun kinen paring pituduh ing Marcapada Ger Asmara bangun ulun wis mangerteni apa kang sikikit age ulun bakal paring dalan padang marang jeneng kita anggon kita Kupati Dewi Sekartaji ya Galuh Candra Kirana garwane kita kang kita tresnani ane ngendi parane durung ketemu awit rasa trenyuh ulun marang jeneng kita ulun bakal paring sanjata pitulung awujud keris Kyai Senopati minangka sarana Kupati garwa kita reksanan ya ngger pusaka iki kanggo tumindak becik lan aja adigang-adiguna sebab sak dhuwure langit isih ana langit. Jeneng kita kudu nyelamur laku dandan cara sudra. Lumaku ngidul parane tumuju ing desa Ndadapan. Lan jeneng kita ganti jeneng Ande Lumut. Ananging ora gampang tumuju ing desa Ndadapan amarga akeh kewan galak lan siluman jin setan priprayangan ilu-ilu Banaspati Glundung Pringis lan Raja Barong Naga Pracana sing bakal ngalangi lakumu. Yen sira bisa nungkulake utawa ngalake Raja Barong Naga Pracana sak wadya balane sediamu bakal kelakon ketemu kelawan Dewi Sekartaji. Wis ya ngger cukup semene Panji Asmara bangun ulun bali makayangan lek. Yo.
sek buka sidik. Iya. Kok saksi dulu. Hoi. Hahaha. Siap sioko. Ah, Mending ngomong tengah budal. ya. Murung besar suarane ketemu tengok kudu lantri monggo pak serta bor kong kiri suling lan selempret kubyur mawurah hanya beda angus Ya. Ya. Yo. Ayo, Duk. Pondo sing setiti. Yo, apa sono? Was foto, aduh. Was. Yo. Ya. Ya. Titilan was foto, podo, udah turungku. Sing ati-ati, yes. Was. Yo. Ya. Lumaksana lagi kita yo. Adio.
donya wong donya padha elinga wong donya wong donya wong donya padha elinga monggo lho Ki Agus aja digondeli lho Mas Pasukan berkuda nanti akan disangoni Pak Darwintara. Pasukan berkuda nanti akan disangoni Pak Darwintara. saben dielek Pulau wis becamuk. Asik-asik. Goyang bro. Tasuwun marang Sri Ramo. Aja dadi rundinganmu. iwak cucuk padai karo cek pacon ini baro aduh Mas ini baro Ning pasar kok tuku cikwir jo samar yen ra tak pikir aduh Dik aja kuwatir. manuk gagak kok ngaku merak pancen sengaja pancen dijarah aduh Mas sakit hatiku Ana padal mangani roti dan tak budal aja digondeli aduh Dik aja digondeli yo Yo, asik. Goyangane, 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 goyangane. Yo. Ayo yo. Asik. buka sithik jos Ya, ya, ya. pulo wis becak ya Dik ya wis pancen dadi nasibmu
Budhe Mbak Rini. Sidake apa ora to, Mas? Sidake engko nek sadurunge medun mampir nggone daleme Pak para-para sing legake ya, Nduk ya. Heeh. Engko prajurit-prajurit men disangoni men menang le perang. Jan perang nek perang menangi pokoknya ada bonusnya. Heeh. Aja diaturi maju nek maju mung 50.000 nek diparani iso 100 ya. Jangan. Cocok kalih klambine. Ayo, monggo. Iwa acucut padai karang. Becik patun kintang bareng. Aduh Mas. Ning pasar Tuku cipir jo samar yen rata pikir. Aduh Dek aja kuwatir. manuk gagah kok ngaku merak. Pancen sengaja, pancen bicara. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal mangani roti dan tak budal aja digodeli. Aduh Dek aja digodeli. Bang kacang gembang kedele. Elawe, kompak bape dadi gawe. Ayan pancen Sopone sing wani kene metu? Sok. Kacarita medalipun kaleng srenggi ingkang lebet wonten ing wana kebaka. Ya. Yo. Menika ta sang warnina kaleng srenggi ingkang mapak barisan kuda. Yo. Ya.
Goleki. Di sing ati kowo. Oh. Oh iya. Yo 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 yo. Ya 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 ya. Ya. Oh Ya. Ya ya. Oh ya. Ya. Oh iya. Oh. Ayo, maju maju. Loro maju. Iya. Iya. Tetep wani pokoknya. Wih. Iya. Dine. Iya. Ayo kibra. Siap, maju maju. Ojo nganti mundur. Iya. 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 Prajurit sejati. Yo. Ya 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 ya. Wah wah. Ambekan sih pokoknya. Ya. Ayo. Pecute sebliake. Iya. Iya. Oh, yo, ayo minggir. Nek arep melu tokno wae bene wae. Ben melu ora apa-apa. Ayo dikerubung kabeh. Meru yuk. Ayo ditahan ben wae. Iya. Melu. Yo. Iya. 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 Pecute sebelahnya maju. Iya. Iya. Ayo, kamane. Pecut, pecuti. Ayo. Ojo ditahan. Iya. Ojo ditahan. Iya. Yo. Iya. Oh. Yo. Iya. Iya. Oh. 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 Bos. Ya ya ya. Oi. Iya. Iya. Ya. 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 Ya.
senior. Ya ketua ini. Mata beneran apa Iki enggak itu? benggolane ya? iki. Nubruk. Nah, Tunjukkan aksi Awas. mual. Ya. Ah, nyari apa? Nyari apa? nyekat nyekat. Hei. Iya. Ya. Ayo. Kebablasan. Hop. Dandang matane. Biayaan. Jadi cah cilik-cilik. Sebenarnya ini punya mata Balik, apa balik. enggak? Ya. Itu penonton sayang. Ke tengah sini. Nabrak. Jangan nyari ibu-ibu di belakang ya. Nah, malah mutung. Kalau main yang benar, diliatin banyak orang itu. Alah biasa. Ternyata lebih jelek mukanya sama topengnya. Nabrak penonton saya. Penonton ya, kamu itu Minta nabrak mic penonton. satu lagi ada nggak sono mic-nya? Nabrak. Saya? Iya. Dia saya? Ngomong dong. Yang lain bener kok kamu salah sendiri loh. Matamu. Lah di situ jempong sini baunya minta ampun kok. Ulangi. Tadi ngapain coba? Sama Pak Ketua itu, sama Pak Ketua. Ayo. Ini jajal ya, mek jine. Dari awal. Oh, latihan ora tahu mangkat loh. Yo. Gimana sih? Oh. Yo. Awas. Ayo. Hop. Hop. Tuh tahu yang lontang-lontang, tahu yang baju pink. Jogetnya ke Ini tengah. bapaknya siapa sih? Tengah jogetnya itu. Direm mal 12 ya. Main yang benar. Tadi juga main. Main apa kayak gitu? Permisi. Joget, nari, salto. Oh, joget. Hormatnya di tengah. Jangan kebablasan. Remnya dipakai. Cegati ke tengah. Apa topengnya nggak usah dipakai? Ya bukan ganongan namanya. Remnya di, Ayo, di dasar, tengah dasar, terus dasar. sembahan. Sore. Rambutnya nggak ada. Dadak tingono rambutnya aja hilang. Tuh, permisi sama Pak Ketua. Nah, Pak Ketua permisi. Salaman dulu. Siapin tuh, Mang. Ada tulisannya loh Ketua. Namanya Alah. Bapak Kedit. Terus ngondek kayak Iya. gitu ngondek. Ya Salamannya nggak begitu, masa salaman itu mah nyadong. Sopan kayak nyemot. Salaman kok begini loh. Salto dulu. Takut dikasih. Alah saya yang ke sana. Ayo contohin yang kecil. Contoh Yang kecil nyontohin yang tua, oke? Yo, angkat. Wale ini. Yo, contoh Oh. Jamal. Hei. Ayo kiprah dulu. Ya, ae. Ya, oh iya. Woi, tepuk tangan yang meriah untuk si kecil yang pinter. Ya. Begitu salamannya dong. Yuk. Iya. Ya. Woi, satu lagi. Iya. Iya. Pleset toh. Yuk. Iya. Malah lulus. Hah? Belum lulus. Licin ya, Le? Hah? Ayo. Iya. Gak begitu, gak bakal Gak dikasih. lulus. Ya bagus. Pak enggak gaya ngecek. Saltonya tadi berapa kali kok pakai menggok barang. Enggak gitu tadi kok. Yang benar. Saltonya itu berkali-kali. Seket man. 50 kali. Itu belum bisa dibagi, ini banyak kita anggotanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yang bener saltonya. Wingi latihan 10 kali kok. Masa sekali langsung minggu. Iya. Weh. Awas saltonya jangan kebablasan. Nanti nubruk Pak Ketua malah. Iya. Weh. Oh. Iya. Belok. Iya. Tadi cepet di 20. Gara taboy Mana tadi? Mana tadi? Yang nyala mana? Nah, tuh. Kalau soal duit Merah. pasti berantem ini. Pasti berantem Merah. ini anggar duit. Hijau, ya hijau. Di mana-mana kalau soal duit tuh berantem loh, rebutan. Enggak dikasih. Ya. Iya. Si gendut gak lulus. Wah, Berapa Anggoro? kasihan Pak Ketua gendut gak dikasih. Gak lulus. Ya jangan Pak Ketua semua sono loh masih banyak. Anggoro diulang lagi Udah. saltonya. Ah. Sini. Ini giliran kamu. Ya. Sampai ketekuk bos. Kan giliran kamu. Gak dapet duit. Kalau aku 2 juta. Si Yang rebek lainnya ketekuk, 50 si rebek juta. gak lulus. Kamu cari yang saweran. Ya, mana orangnya? Nah, pokoknya. Ya. Suruh ngapain itu? Ayo, Pak. Orang mulai ulah ya. Iya. Iya. Oh, Eli satu sah. Tepuk tangan untuk ketua kita luar biasa, Mas Kerti. Aduh. Sik. Kasihan Sik, deh lu. Aku keliru ya apa piye to? Tapi ya, Kok dia salto nang ngene? Alah, cepet dul. 1.000. licin sayang. Kono kuwi iki lho lunyu. Salah. Nek aku salto dul. Blek. Saiki madhepe rono, rono. Nggih. Rono saltone ayo saiki jajal. Wes, goceng lah. Nah. Yuk. Hop. Iya. Hop. Iya. Oh ya. Iya. Hop. Au. Heeh. Ya. Oh. Iya. Oh iya. Au. Oh. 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 Oh ya. Oh. Oh ya. Oh ya. Oh ayo, ayo. Ayo. Cilik-cilik melu rono, Ayo. direbut kae. Ayo. Sing Ayo. cilik rono. Ayo. Kudu. Rapi ya. Cepetan, cepet. Ayo, ayo. Jukoki kabeh, jukoki kabeh. Rusuh. Suasana kacau saudara-saudara. Ayo sing kendang. Oh, nanti kendangi rasa joget kowe. Ayo. Sik. Wong tuwa melo-melo. Ramai itu Kudu lek saiki iki. 12. Nah, Oh panas. tangannya Arep panas. PKI. Matur sembah nuwun ingkang saking Ikawangi, nggih matur sembah nuwun. Nggih, saking tratah Luar Banyuwangi. biasa. Oh.
Jangan Sing ditiru. bener loh. Jangan ditiru di rumah tanpa didampingi ahlinya. Yuk, Oh. Oh iya. sempur rapi Oh. dari tim kita Mas Jamal. Awas kena Yuk. karpet. Yo. Di sana ajam sayang pinter. Sing bagus dhewe nang pinggir, nang pinggir. Weh. Os. Tuh. Iya. Luar biasa, tepuk tangan. Jangan coba-coba di Belum rumah makan ya. kayaknya tadi ya. Tanpa didampingi oleh tim. Oh. Iya. Nanas, nanas, nanas. Malah ditelan. Nyonyor cocokmu ya. Nyonyor, nyonyor, Biko. Ora apa-apa. Panas kan? Wes domongi aja mangan geni kok. Mangan sego. Yuk, jurus sempur rapi. Minggir, minggir. Mas, gir. Oh. Oh, Ya. Karpete kok wong ngijoli we pokoke. Woi, kasih tepuk tangan. Ya. Hop. Iya, iya. Balik. Aduh sakit. Sudah biasa. Sampai rumah nyonyor cangkemnya. Yuk. Iya, tepuk tangan lagi. Yuk. Masukkan. Lu ya. Jangan ditelan. Jangan ditelan, jangan ditelan. Ya, tuh kan? Nanti gelegean. Hah? Lu ya. Iya. Oh. Iya. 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 Wiu. Ada pemadam kebakaran loh. Yo. Habisin. Hah? Satu lah. Ya ampun. Yep. Tepuk tangan yang meriah buat Mas Jamal Ganong kita. Udah. Sampun Pak. Wes. Loh, iki. Ayo, Bandala. Nyaring. Sempur. Iki gurune kok. Sembur orang gurune pokoknya. Sempur ini. Iya. Ada tai itu. Kleru. Mah nyebur. Ya ampun. Kirain beneran. Iya. Wah, apes Kapok. mah. Ape. Kirain Mantep beneran. semburannya mantep. Wah, mantep. Orene apine, Baunya gimana, Bang? orene angine, dasku nang semprotan. Iya. Harum mal ya? Pokoknya langsung harum memangi. Aroma apa, Mang? Jos, bukan jos. Rasa apa, Mang? Nah. Yuk lanjut. Serawani kualat ya. Ya, sakit di terakhir.
mangawora murtebrahan tengaraning gongso kaya tetek butulong warepan citing turangga esti rekata ingkang bojo bojo layut sabe kacarita sang Bagus Pendyasmara sigra ngunus keris Kyai Senopati den tamaken raja barong naga Pracana tumukul kalah kapracondang.
engko Pak Warsita sing ngesake yo. Tak lela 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 ledo. Pijar nangis tak emben selendang ade kamu yang nangis bunda ibu bingung. Pijar nangis